Ya bener kuwi. Yang perso to. Lho ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to. Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to. Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyen. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet gitu. Bu Camat ki pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Pak Estu. Angel lho Pak tahun niki mumet lho Pak Estu mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wau mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati ya to. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyun sewu lho nggih. Niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahane sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makane Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya mana. Iso-iso lah aku ya ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumaman langsung jujuk neng kandang ya. Aku mau weres ngawut ya ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenan kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah. Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun iki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun nak Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah do wayangan bersih desa. Nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya?
Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Nggih mboten. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan te kecamatan. Nggih. Lenggen kula Karanganyar mriku Nggih. niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat Nggih. menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, Syukur, wonten syukur. pariwisata. Wah, Nggih, hebat nggih. memang luar Nggih. biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, Mila to, Nggih. cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Pak Lurah yang fane kathah lho nggih. kula sing mriki. Oh nggih nggih Nuwun cobi. sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman, ya aman. Lurah Purwosari kok piyai babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. kabeh kok. Nggih. Kiai kok Yo, iki duduk. sukses. Duduk. Bapak Monggo. Lurah. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Sing ketut piyambak dulur lanang. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah, pangkat mana ini ketemu wong Sumoroto. Nggih. Niki musuh kula ten panggung riyen. Nggih. Niki nggih Pak Lurah niki niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten, ngintel karo Bu Camat. ngaturaken sugeng dalu bucange Inggih Ibu sugeng dalu. Sampun gantos Balusi. batik jenengan, Pak. Awet wau batik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Oh, salim. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Oh, jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Tapi Purwosari. leres estu luar biasa Pak Lurah. biasa. Nggih, Masa nyuwun Allah. sewu niku kula beto dekeng. Nggih. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Lah, dalu Pramila niki. kula niki beto dekeng. Kira. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Nggih. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube Cahyo apa? Kuntadi. Nami YouTube napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalam YouTube. YouTube ki Cahyo Kuntadi channel. Ya. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah nek ra katijang komben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki Nggih. kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tublek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo YouTube nggih. Nggih. Kuntadi Channel. channel. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, nggih, nggih.
leres Mbah Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun Nggih. sewu. Piyayinipun seneng gojek. Nggih, Terus Mandem. santai. Sabar, Kala nggih. kula nyuwun prisa to. Nggih. Pak Lurah jenengan dados kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Rasanya. Sing ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Lho kok Mbah Lurah Lah, dhewe iya. kok ya ingoni-ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhus kok mbek. Ora wis wibar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon lho Pak Lurah ngendi kira mboten Ben tenan. tetep sehat mangke nggih. Nggih, nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki krim kadung ngomong ya gruweket nek wi. Urung-urung Nih, iki nih, urung nih, takon nih. ngomong kok iki urung Licik dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah wujude ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki muran. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang serikat ndang budal. Campur ora sabar PKK rujak joget. Oh ya lek ra Lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK rujak joget. Oh ya. Oke daster kabeh. Hiburan ya Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun citakaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin Nggih. amin ya rabbal Ngoten Mbak Lucy. Nggih. Sayangnya kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Demben yo buwing. bar wayangan Ya ngono. dembene wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Climen. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca Lurah dhewe bintang tamu ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah kowe nek ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten napa. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih. Niku Leres, lek leres. desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada adegaran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Lah lek demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Lah ora wan. Kaya cemple kecepit suara. Lah ora. Napa to pun Los, napa? Arep cemplek kecepet, wedhus kecepet, kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Napa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbak bintang Lurah. tamu Mbak Lucy Nggih, Mbak no Lusita. eman-eman. Nek bawa dhewe nek welek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Ripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepit. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepit. Mboten napa-napa, kados cemple kecepit apa nai Nggih. gringgingen monggo-monggo. Monggo Adi, santai mriki, mawon, santai Adi mawon mriki, Pak Pak Lurah. Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggonge Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah stop Mbak Lucy. Butin, Bu Lurah nyen obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane. Nah, Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano. Handere sang peke Priya bagus Madeng ngarep Pak Lurah. olah budaya asik. Saya pundi kalih cemple kecepit Pun to sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. sowan menyang kutha gedhe Ae Pak. aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an Mboten
sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar sanget ngono. Los Pak Lurah. Bendoro teruskah yung yon. Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Wah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho asane kersane rilek. Kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lah, Lek nggih. wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu teng dalem. Yo. Bendoro terus kayung. Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendoro ilang apalane. Mula dadi takoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap. Selendang kuning. Oke yo lali. Selendang kuning. Wong sing marayu tunggal Kang saking bukit. Oke yo lali to lho Pak Lurah kok yo pinter. Saya tak Pak Lurah, niku kok teles lono nenten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toya aku Wah, wawau alah. enggah wau. pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Kang Pur teng mriku Dek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piyai jujur tenan lho, mau pada tak blosokne Bendoro. Ampun niku ampun. Kudu wae ampun. Menika kreta menapa, Paman? Menawi mboten lepat menika kreta pusaka Wirata naminipun Kyai Garuda Yaksa. Lajeng ingkang nitih madhep mongko dados senopati sinten? Menawi mboten Prabu Matswapati piyambak inggih para putra-putranipun. Lah dalah. Menawi mekaten mang perintahke para Sata Kurawa diudani gaman mawon. Wis lagi. Trengginas trampil anenggih sang kusir Kedhi Prihatnala nggih ngendhaleni rata Kyai Garuda Yaksa kala mangsa nganti kaya mumbul mubeng kaya kitiran nanging ora kaya sang senopati nenggih Raden Utara mulat tumepasing jemparing nganti kaya udan tumama wonten ing kreta Garuda Yaksa mangkono keder jantungi milar saking baing rata lumajar kapiandhem.
slanat ninggal tata krama. Priyanala wonten dawuh Raden, karepmu piye? Kowe wani njambak rikmaku nganti aku meh tiba kalenggak. Pratata. Nuwun pangapunten. King menapa kok Raden Utara milar saking baking kreta lajeng lumajar. Apa ora melek mripatmu? Jemparing kaya udan mangsa rendeng tan murung aku karo kowe bakal mati kodhok. Mati kodhok menika kados pundi? Mati sing tanpa lelabuhan renek ajine. Nuwun pangapunten menawi dados senopati mbebela negara menika menapa mati kodhok. Menika malah dados gegayuhanipun para prajurit lan senopati anggenipun ngrungkepi bumi pertiwi supados dados kusuma bangsa. Ning kudu nyawang karo kahanan. Aku moh madeg dadi senopati. Menawi paduka mboten kersa dados senopati menapa lalampanipun dipun walik. Diwalik piye? Paduka nyuwun pangapunten dados kusir kemawon kula senopatinipun. Waton kowe pinter jebol dadaku dadi senopati. Ngadeg. Setian. Wah. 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 Ah. Wah. Nyolong petek bola bali kowe abdine Janaka. Nadyanto kowe wong Wandu, isamu ning Wirata mung ura-ura karo joget. Ning bareng gelem makarti, gelem tumandang karo sanmu ngidap-ngidapi Wriyanala. Inggih. Ning jogene kowe ora mbandhangake kereta maju perang nandingi Kurawa, tik malah mlebu ning alas iki karepmu piye? Nuwun pangapunten. Ingkang dados senopati sinten? Ya, kowe dadi senopati mergo ki pancen prawira. Aku tak dadi kusir. Sago aku dadi kusir. Nggih. Kok mlebu alas? Nyuwun pangapunten, kula badhe mendhet simpenan kula. Simpenan piye? Nggih mlebu alas mriki badhe mendhet simpenan kula. Sanes tiyang kok apa nun inggih pocongan ingkang mapan wonten sak nginggiring wit menika. Oh dur kae nggih mara kage jupuken peneken. Nuwun pangapunten paduka dados napa dadi kusir, wajibanipun kusir manut perintah senopati. Nyuwun tulung monggo klaturi meneh. Aku ki anak ratu mosok jam 3 ngene kon penekan. Mbok iki mikir ngono lho, ngatasi anak ratu ya ini kon penekan. Perkara penekan jane ora apa-apa. Ning ngerti yo mripatku wis sabak lek kan ceblok piye? Kantun milih dadi senopati apa milih menek? Milih menek. Menek sapa aku?
Werksa utawi wit ingkang mapan wonten wingking. Yo. Jojo malah semute pirang-pirang angkrange pirang-pirang. Lah dalah Bagong, heeh. Arep ning ndi? Mlebu ning Mepsa. Aku arep njaluk tulung karo kowe, Gong. Napa? Pocongan putih ana nduri wit kae jupuken. Angkrange abang akeh banget kok. Ya aku njaluk tulung. Jer Basuki mawa beo. Tegese lakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maksude piye? Kula gelem enek njukuk pocongan putih ning watone sampean gelem ngetoke dhuwit 200.000. Kowe ngono nek hitungan lho rekoso lho. Ngono kuwi. Menek ngono iki rekoso. Lah Petruk nek kerep bejo nika, menek malah dheke malah entuk dhuwit ngoten nika. Lah kula niki awake lemu kaya ngeten niki kok. Yo. Nyo. Iki. Lah kok 100 tok? Iki sawan iki pira? 100. Iki 100. Dadine 200. Lah iya 200. Oh iya, Pak. Ya wis, mang tunggu mriki riyen. Yo. Truk, Nun. Kowe gelem dhuwit selawe. Apa to? Alah gelem ora, lumayan iso nggih tuku rokok kuwi. Nggih tukokne Samsu turah 1000 kuwi. Ya wis jaman saya golek dhuwit angel selawe ra apa-apa. Ana syarate. Ngopo? Menek. Sapa? Winong. Anu. Salah. Menek wit ke lho ndur enek pocongan putih jupuken. Oh iya. Emang ya. Ini kan penekan. Ya, iki pocongane putih, Bang. Ayo iki duwite mau sing maringi Ndara Utara. Ya, heeh, perantarane aku. Mosok ora ketang 10 ra kok kei aku. Ya wis aku 15, kowe 10. Heeh. Wis jenenge adil. Ya. Atur nuwun ya. Ya. Niki Gus. Melaku. Wah, jangkrik karo garing ditarik. Neng. Tugel gulumu ora. Lho niki pocongane wau. Sing njupuk sing menek sapa? Kula. Ora sing do gelem ora tau penekan nika. Kula piyambak. Matur nuwun nggih Ndara Utara. Jenengan sampun maringi arta ingkang jumlahe. Masalah ngene lho. Aja ngomong jenenge dhuwit ya wis. Sing ikhlas lahir batin aja diomong-omongne ngono kuwi. Ngono ki marah bingung kancane. Petruk wis sing menek nggih. Wah, Petruk. Aku njaluk ngapura mergo aku mung menehi dhuwit ning Bagong sing jumlahe. Masalah ngene lho. Ngomongne dhuwit to. Lah jenenge peparinge tangan tengen menehi ki aja nganti roh. Dadi carane sing tengen ini menehi iki cewek ngono. Aja ngomongne dhuwit, aku angel turu carane ngono kuwi. Matane pun mriku monggo nggih napa niku? Priyatnala wonten dawuh. Bukaan pocongan iki wis saking dawuh. Mengko dhisik. Sak goblok-gobloke Utara aku yen bangsane pusaka ngene iki apal. Iki Kyai Sarutama, iki Hardo Dedali, iki Kyai Pasopati, iki Keris Pulanggeni. Cetha lamun to iki gamane putuku Madukara si Janaka. Yen ngono kowe dadi pothet, kowe nyolong, kowe dadi Durjana. Ing atase putu-putuku udah dadi wong alasan ning wana Kamiyaka. Parandene kowe dadi maling karemu piye? Pira lho? Nyuwun pangapunten. Mboten kok kula dados maling. Ning saderengipun Raden Arjuna rumiyin mlebet wonten ing wana Kamiyaka.
nitipaken pusaka menika dumateng kula. Oh. Dititipi to kowe? Nggih. Ning bareng aku weruh pusaka iki dadi kelingan karo putuku Janaka. Mendah boyo lamun top Janaka ning Wirata mesti kahanane iso tentrem ora tintrim kaya mengkini. Priyanala wonten dawuh yen pancen kowe abdine Janaka kira-kira kowe ngerti ora Janaka saiki isih urip apa wis mati? Nggih. Isih urip apa mati? Menawi mboten urip nggih mati. Sing cetha. Inggih, taksih sugeng. Sugeng? Nggih. Urip. Nggih. Yen pancen urip mapan ana ngendi? Mapan wonten ing gunung. Gunung. Gunung ngendi? Inggih mapan wonten ing gunung. Sabet Jagung. Sabet Jagung iki ngendi? Ke bawah desa Aduarep. Aja lelungitan tembungmu sing ndok karepake piye? Eyang. Menapa paduka angling kaliyan kula? Kantun kalih dinten kula mapan wonten ing mriki. Sik, kowe ndangak. Ndangak. Kowe putuku Janaka kowe. Landalah sejatine tuwuh tandha pitakon sajroning batinku ing atase wong wandute duwe kaprawiran sing ngedap-ngedapi. Oe putuku. Suwun pangapunten ingkang wayah Pandhawa jangkep meh setunggal taun mapan wonten ing Wirata kantun kalih dinten. Ning kula suwun bab menika sampun ngantos dipun biawarakaken dhumateng sinten-sinten ndak kadenangan para Kurawa. Ya, ning aku njaluk tulung wong Ngastina ke undurna men sumilak pedhut ing negara Wirata. Nuwun tambahing pangestu yang ya sing ati-ati ya nggih. Malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tartor kadang liyan yayah tunggil ibu Witamring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya golagul manggolong-golongane ing perang. Apa kira-kira Wirata wis kentekan senopati? Wong Pandu, wong Banji kok dadi magut suraning Driyana madyaning pabaratan. Sapa? Juru beksa Wirata jenengku Kedhi Brihatnala. Ya Brihatnala kuwi sapa? Ratu ngawangga bebanteng ing Ngastina jenengku Basukarna. Aja melu-melu tinimbang yen mengko tugel gulumu. Wis dadi sumpahe Brihatnala yen ana wong sing obak-obak banyu bening ana ing negara Wirata kelakon rawe-rawe rantas malang-malang tatas piye? Jaluk ora dawa umurmu kowe.
Oh. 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 Ah. Oh. Ah. Ayo. Mrih mangsut nari mengkabu putine kang den bawani malah dalah tublas anggonmu duwe keprigelan olah jemparing kaya ngono kuwi yektine malah miyak karo wadimu dhewe. Ning lamun tori palungguhan iki tak buka sapa to sejatine kowe tan wurunga kesuwen aku ngenteni Bratayuda. Kowe bakal dadi wong alasan 12 taun meneh. Dina iki karena mundur tak enteni ana madyaning pabaratan Tegal Kurusetra. Mustikane Bratayuda aku karo kowe. Durna, wonten dawuh penemban gawe kaget Durna. Lah kok iki ana jemparing? Iki janjane ana karepe apa jemparing nyasar Durna? Yen tak sawang kok kaya wong sujud to Durna. Kaine barang iso ngencepi bumi sak geleme dhewe. Menapa kinten-kinten cawiku debya pangkling kalian lelampahan kados mekaten menika? Tegese piye? Caranipun putra wayang ngaturaken bekti dumateng pini sepuh caranipun nggih mekaten menika. Oh. Ngono. Nggih. Yen ngono iki nggih kula saged nggambaraken bener pilih panunggan samangke ingkang wayah
Cektasipun mapan wonten ing mriki nggih ngawahe para panuwun. Aja sura-sura kari kurang sedina. Yen kewiyak ndak malah baleni dadi wong alasan. Lah lajeng sak mangke tinimbang wirangan bali lega atiku bae putuku neng kene. Mangga kondur. Wah, wah. Lesos, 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 dene utamaning nata berbudi bawa laksana kanggo wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun wah kaya kejugrukan Wukir Sari keblabaran Samudra Madu bareng ripalungguhan iki ingkang peteng wis dadi padhang sing ruwet wis kelakon dadi udar tur sing bisa ngrampungi gawe malah anak-anakku kabeh Ratu Trigarta Susarma mati ana tangane Haryaseta kanggo nyuwun pangapunten sinuwun yektosipun ingkang saged merjaya dumateng Prabu Susarma menika sanes Raden Seta nanging lari pajagalan pun jagal Bilawa kanggo kowe aja ngawur ngawugawar perkara Bilawa menang perang nalika adon-adon karo Raja Mala kuwi aja kok padakne kaya perang gedhe ngene iki mbiyen iki perang ijen padha ijen yen perang kaya ngene iki ora ngerti tata rakite wong peperangan mokal bisa ngrampungi gawe mulo aja ngawur klebu sing bisa ngundurake barisan Ngastina sing rampit saka mburi ora ana liya kejaba anakku si Utara nitih rata Kyai Garudayaksa nggih nyuwun pangapunten menawi saking pamawas kula ingkang saged nyingkiraken para sata Kurawa menika sanes Raden Utara lha sapa nun inggih pun Kedhi Wrihatnala kae iki wong mandu kaiki wong mandu isane mung jengklekan karo ura-ura lah kok iso dadi senopati karepmu piye aja nglindur kowe ngawur ngawugawar ning nyatanipun kula ngaturaken witing klapa saklugunipun sing bisa ngrampungi ya kuwi Utara sanes ning malah Wrihatnala Utara Wrihatnala Utara ramingkem lambemu sapa Wrihatnala edan wus babar pisan ora ngerti karo labuhan kowe mbiyen mung kere tak angkat derajatmu dadi mantri pasar parandene ora bisa gawe mareme karo Prabu Matsapati mung gasah karo batinku bentat bathukmu dlewer kakangku
Wong bagus yo pijer kakangku kangko kebangetan lelakonmu. Kowe iki wong jujur, kowe wong lugu, kowe wong prasaja. Ning nyatane wong jujur kaya kowe malah kujur lakonmu. Sirahmu dikepruk paidon nganti bentet batukmu dilewer getihmu. Kuat-kuatno kangko kowe aja mati yen nganti kowe mati sapa wakile bapak. Kakang Mas cetha menawi Ratu Wirata boten adil, kula sampun ngetok jiwa raga kangge labuh negari. Nanging nyatanipun muspra tanpa guna. Aku njaluk palilah yen Ratu Wirata ora iso adil ora arike dina iki. Kakangipun kakang Yayi Bilowo lan Prihatnala, kowe aja nggugu karepmu dhewe. Kudune Siadi matur nuwun kelawan Ratu Wirata merga wis ngayomipun kakang lan Siadi kabeh suwine genep setahun mengko surup surya. Nanging aku neng Wirata kene ora ngrepoti lan ngebot-ngeboti wong Wirata. Aku wis nglabuhi wong Wirata, aku toh jiwa raga karo nyawa. Ya kene mung kaya ngene entuk-entukane. Cetha lamun to Ratu Wirata ora adil. Bilowo, Prihatnala, Dumagranti Tripala kelawan Salindri. Kowe ndak kandhani ya. Jiwa satriya kuwi lamun to labuh negara aja sok ngarep-arep lan ngeling-eling. Satriya kuwi jare kudu sepi pamrih rame ing gawe ning nyatane Siadi kok isih kepingin dianggep dadi wong apik kaya ngono. Bilowo, wong urip ana donya kuwi aja sok nuntut adil. Yen sira golek adil ngentenana besok yen tinimbalan dening pangeran. Ing kono Siadi bakal entuk adil kang sejati. Menungso bakal weruh lan ngunduh ing karma kang tinandura ning alam donya. Mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu ning donya kuwi kowe aja njaluk adil. Kowe aja nuntut adil. Merga ingkang sinebut adil dina iki isih ketutup dening nepsune menungsa sing sugih pamrih lan milik. Lan sejatine sejatine yen ana donya iki menungsa golek adil, yektine ya bisa ning angel. Merga dununge adil kuwi yektine mapan ana rasa panarima, ikhlas lan uga gedene rasa syukur Pandhawa. Apa Pandhu anak-anakmu kaya ngene lakone?
Bapa Pandhu anakmu dadi kaya ngene. Wis Bilawa. Iki ning tengah dalan ditonton wong pirang-pirang ora prayoga ayo nyisih. Ayo nyisih dhisik Bilawa. Salah anak anungane Ndita Utara. Kene Nger. Anak lanang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake lan gawe tentreme wong tuwa. Kowe prawira ing Yudha Utara. Kowe bisa ngundurake wadyabala Ngastina sing rampit saka mburi. Ripalungguhan iki pun Rama bakal paring bebungah marang sira. Kowe njaluk apa Maragage? Kowe matura. Yen pengen dadi ratu aku tak lereh ke Prabon dadi ratu. Nyuwun pangapunten Dewaji. Kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Yektosipun ingkang saged ngunduraken para sata Kurawa menika sanes utara. Nanging pun kedhi Wrihatnala kae wong mandu nadyan mandu padukelak dereng prisa sinten to sejatosipun Wrihatnala menika yektosipun ingkang wayah Madukara pun Arjuna ingkang genep surup surya menika setahun mapan wonten ing mriki malah kepara Pandhawa jangkep menika mapan wonten ing mriki klebet nenggih pun Dewi Drupadi ingkang dados jagal Bilawa Surasekti Mandraguna menika ingkang wayah pun Werkudara Njodipati ingkang ngopeni dhumateng tetanduran sarta ingon-ingon Dumagranti Tripala menika pun kembar Nakula Sedewa ingkang dados abdinipun Yayi Utari pun Niken Salindri menika Drupadi. Lah banjur Puntadewa ning endi Puntadewa? Ingkang nembe kemawon nampi bendu paduka kepruk paidon ngantos bentet mustakanipun menika ingkang wayah Puntadewa. Aduh mati aku. Pandhawa mandeg. Pandhawa mandeg. Puntadewa, mbahmu njaluk ngapura le. Puntadewa. Mbahmu njaluk ngapura Puntadewa. Aku wong tuwa-tuwas dadi ratu ora becus babar pisan lan duwe kawicaksanan lan uga kawaskitan. Kowe para Pandhawa setahun neng kene parandene mripatku lamur mongko gedhe labuhmu marang negara Wirata. Kowe ratu sing getihé putih wong sabar lan jujur parandene nganti tak keprok paidon sirahmu nganti bentet deleweran getihmu. Mbahmu iki paten ana ae le. Aduh Kanjeng Hyang, kula suwun paduka sampun ngendika ingkang kados makaten Hyang Matswapati. Malah kula ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene salebetipun setunggal warsa paduka ngayomi dumateng para Pandhawa anggenipun namur laku.
Pramila saking menika ripalungguhan samangke para Pandhawa dereng rampung darmanipun. Mila kula nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi Pandhawa tetep tulus ing dharma anggenipun ngangkat dhumateng kamulyaning bebrayan agung ya.